Oh. Lah. Hei, kilo. Lagi. Yep. Oi. What? Hey. Oh. Yep. Lo. So. Hae. Hoa. Ya. Goyang Siti. Wase. Senggol Siti. Bos. Lo. Hae. Yo. Hoa. He. Goyang Siti. Wase. Senggol Siti. Bos. Lo. Tika. Kaya ngene ulang kapri gelaning dening basa satriya Triyati Budaya. Sayong. Ayo lo. Wes. Alon bae gerong sing prayitna lan uga sing pratitis. Hati-hati rada minggir. Hati-hati lan uga sing alon-alon Didika. Mas Jebe. Mas Bunojo. Lo. Yep. Wait. Diipan, ayo ngaturan diipan. Op. Yep. Wah. Lah. Sopo iki? Santoso. Sing ati-ati le. Op. Was. Prayit loleno mangkin jamu gerwo. Yo. Was. Hati-hati rada minggir. Ayo. Was. Vira. Ayo Leta bagus. Ayo. Lagi. Iki lho. Butuku jar butuku. Lan salah prayitna. Kok blondonge gendut gondrong iki. Hei. Yep. Wira. Ayo Gerwira. Sing hati-hati. Ayo rukun kumergo bareng kumandang rampak jogete saya enjang semake jangan dikeri senggak runtut ambo sali rangu ciwania gawe senengin hati.
ayo rukun kumergut bareng kumandang rampak jogeting saya yang samake joget dikeri senggak runtut ambo seni rangu ciwen ya gawe sang semingati hati Bujaya waspada para prajurit hei ha hei ha hoi sas ayo run ayo Bias Mas Danang Kancil Jo Mas Mary Yo Tutup rawuh Mas Mary Yo Ayo Yo Ayo ngopo iki ditanjak bareng-bareng ger Yo Husa ayo dong jajali Gogot Mas Sutri dalam sayangku aku cinta padamu loh Mas Sutri oh yes oh ya Bapak arek-arek ayo hei sos hei yo Yo sos ayo
penting ki awak dhewe panggah sayuk wong ayu. Ya ya Mas ya. Arep Aku cinta padamu loh arep Mas. dadi ngopo aku ya tetep cinta padamu. Iya ya. Pak Wahyudi. Aturan kenalan. Oh manis ganti lambe atiku. Iya piye aku manut sliramu. Yen pengen takon isi atiku. Kabeh mau yo mong nganggo sliramu. Wong ayu sinamang tak ayu. Yen kalingan aku ra bisa turu. Yen kalingan lali janjimu. Bisa-bisa awakmu dadi guru. Aku ora bakal lali. Adi Budaya. Tela pohong. Tela pohong. Ngajar awake iki. Iya. Ceritane ngajar awake. Luput ya.
apa taline sareng nyanding ganjekan panjenengan abot urip jaran kore banter playune wajah ukur gandane wangi wis anggote wong lanang gede jorone jare cukur jebul he menika gilirane Dek Ike. Sak menika gilirane Dek Ike. Diucapkan selamat malam kepada Bapak Babin dan juga Bapak Babin Kamtibnas dari Kecamatan Gundang untuk malam hari ini yang juga berkenan hadir untuk mengamankan tata tertib pagelaran untuk malam hari ini. Sekali lagi selamat malam, selamat datang kepada beliaunya Bapak Babin dan juga Bapak Babin Kamtibnas dari jajaran Kapolsek Gundang. Titiwos winanci propradangga senggak sasautan mredageng swasana genira ambeksa ambabar endahe sarino swantara wis rinakit tembang angiringi gangsa slompret lan kampule rampak nyasa mati panjogete saya angawe awe ingkang samya amulat bisa seneng adine.
Jangan lupa hiduplah sedetik saja, senyum biar cantik biar pendek, tetes air mata menyirami hati yang dilanda kesepian. Mas Jombar pas ngombe obat hastu. Lek rene iki mung mesti ndang ngombe obat dhisik. Derek lara sakit kepala. Yeah.
ya. Ya, ya. Ha, ya, ya. Go, go. Hey, hey. Ha, oh, ha, oh. Sepeda malih kagem kanca-kanca Cipta Budaya lan ugi kanca-kanca saking Lejar Penggalih Katuran Pinarak wonten ing dalu punika. Oh. Ha he. Oh, ah, he. Ho ho. Ya, ya. Ho ho. Ya. Hos. Lan ugi kanca-kanca saking Giri Budaya Pak Udi Sakwadya Bala matur sembah nuwun rawuhipun. Oh. Kuda budaya Banaran rawuh matur nuwun. Yo. Jurit tumandang makarya ambabar seni Triadi budaya cansut kaliwondo ambangun budaya terus kapara nyata Prayitna sing ati-ati nger santosa. Kene nger pinarak ingkang sekeca nger santosa. Yo. Wis para nyata para radya mangsa ing jurit tumandang makarya ambabar seni Triadi budaya candhut kaliwondo ambangun budaya para nyata para wadya mangsa ing jurit tumandang makarya ambabar seni Triadi budaya candhut kaliwondo ambangun budaya. Woi, yo, ayo le, siji nger, wis mati dening aku nger, leno pangindiamu yo panwuh, ajur oleh sarta balungmu manwuh, woi, ah. Mumpes kahayu
suwe ang leledho duh wong ayu lalianing jiwa esemu ang lam-lami bebasan ke gawa ngimpi saya suwe tansah katon apa besok bakal kelakon gandeng reruntungan tumuju bangun bebrayan kanan wong tuwa ora jangan jalarane amarga beda derajate mupo sajroning rasaku apa besok bakal kelakon gandeng reruntungan bebrayan rasaku arep piye kudu tak lilake mung siji walengku sekat tresnan kanggo kowe. Ayo Tri Adi Budoyo. He. Oh, wah. Oh. Ayo hop.
iya, iya. Aku nyuwun enggal diterke pamit bopoke paman, paman aku nyuwun diterke bali walwa. Wos. Aku yen ora bapak wandi aku ora bakal bali. Kene le papano le boyokmu papano yen boyok. Betul gratis ya. Toso kurang banter. Woi, kurang banter. Alah alah alah. Monggo Kang Dhuwur Racun dilanjutke kembali.